kita tampilkan Lintang Kairo, yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Cek. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Yes, sugeng dalu Dek Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, nggih enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung ya. Nggih. Silakan Dek Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi sudah acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, acara niki wis berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, pedukuhan Lampe Sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi nganu merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Mila, saestu? Heeh, tenan. Iya, ana lomba mewarnai, lomba macam-macam Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih Antil. sugeng dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Saka Walah. dalem. Oh. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Kiswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, uang penontonnya dudu banyak uang. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali maksudnya. Ayo, aku nonton mau jam. Jumlahnya itu banyak Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking Lah pengin-pengine niku terus sing Buya jenenge Prukon Lintang Om Kairo. namine Oh, Om. piye? Rukun.
masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos sujud lho Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma apa, Mbah? Kowe biyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Guys? Bayang ngene iki lho Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing rebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, kang dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun. Hah? Piye Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih Bapak. Pripun iki Om? Heh? Tadi Lah, yo, iki- tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak pemundutan Banyak sudah banyak. juga. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fannya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Sik, nggih. tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu lah Retno kok kula nggih manut Parisi. mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. kiki siap. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya ya Mas Gading. Nah. Gusik-gusik cahayu. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jari dhisik. Walah, bek jarine napa suwek to Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya Wah, deket iya. ngene lah. Mbok ya, rasa Pi. statue. Lah ya, statue iki piye to iki Lah, Mas? iya. Saya ki apa, Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, Lah, tapi piye lan ya ta? ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, piye iya. to iki? Ngono. Bus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. nah, Loh, Iya kan? tadi malam ayo Tadi kok malam capek, ngetok-ngetok, kok capek ki ngetok-ngetok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa tuh Pak? Kowe kepengin ora rasa? Putusnya Mbak. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku biyen Jenengan- rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa panjang Ini kan kudu. kan apa niki, Om? Heh? Kan apa? Sulapan. Oh.
Nembang Mas kon Kade. bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono, Pak. Mengko bar limbuhan tenang wae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya seneng nek upama kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing Nggih bawa ya. nyemanggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikani ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Iya. Gawat. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagine sakjane. Iso arep tak garap. Tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Wah. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro, patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dek. Dik. Lah lah iya ta, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalan. Dik lintangi nyeluk aku wis om lho. Nah, Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Kowe ya pengestoni Om. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah, dereng santai. Wong suntik. Terno santai ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, akhire kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa bagus. Iya sinyal. Iya. Wong bagus madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Janing ati. Bodoh zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ini wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cah iki? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresno kaliyan panjenengan Iya. kok ming tok ku ya. Lah. Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa Jawata Walas
Mami. Wah, iso enak. Ah, ya iso kok. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang bekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yuk. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti kowe iki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan Ya. Jejer madep terus ke rene, Mas, terus ke Mas, terus ke Oh, iya, Mas, iya. Mas neh. Terus ke Dek. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. Iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kuwi nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat dara ing pepetri. dintek iki Ding nyidam sari Ayo bareng Mas. ya Yuk. bareng Nyidam sari as Angel nek bareng iki. biasa Angel nek bareng. ayo ming kulino kowe Biasane iki aku meneng bae. ayo sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om Oh iya. tak ajari Tekon. ayo kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo iya langsung nggih Om niki. langsung ayo Nggih. ya bakal liwati Sen lintane luku semono lagi pesediaan hati Sukuman neling netra dari noso naroso liya enak karo kira desa mana arep minggu
rating. Nyidam Sari kok arep menggok ora rating. Lah niku wau meh nyerempet ngono Nah lho. iya, untung kowe ken sopire sadar. Ha iya. Nyidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Nalika lirai hatiku lama-laman sira wong bagus ayo tangone kerane ora bakalan lintangi melati aku kumbangi dan sari pergi wong manis aku kang bakal ngliwati Mitero saja kadraya kalingono ukiran samudra narai lama manise aku dadi ati salawase. Iya, wah serasi ya nak. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun gending kasih. kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacet kena. Nano Nalika dirai atiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakali lakae lintangi aku. pun Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Panggil ki wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via wah kuwi kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga Nyawiji.
Nggih. Nah niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wong lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa mongkon? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ayo kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki cok embuh kadang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih aku. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Aku wis. Aku melu sampean ya. Ha iya. Ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo? Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo? Om? ya aku wis manembah ora macem-macem. Ha iya, wis ora werna-wernamu wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono wis. Pacis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Kowe? Lah kok ngoten? Ayo kusuk. Nggih napa? Ayo ra mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sak tahlilan lah iya. Nggih. Ora nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tenan. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku iki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Nah, iki Kok ditanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Wah. Bah, jane iki- Ngremehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh, Nah. atau- Asline piye, Mas? Piye? Piye? Ya. Loh, Ngomongi wae itu. Wah. Belum tahu weh. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan Rot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya mosok. Oh, kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk tak mau. terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, saling mengerti. Wah, antil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih menika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat ana
patut nyoto cekwi komrati aduh westan liya ati kopeksa sareko nanti ada babasane kelingan kodong sak lambar kamas kaya bos koncetan rasa asam-asam mengatiku Sing rebab eksis. eksis semangat sing rebam semangat Ya, semangat, Bang. dahar niku wau Semangat turane akeh dhewe. kene balekke satuse ah Lho kowe jaluk dia tadi Ayo. Wo pancen. nyaut e Iya ora apa-apa. Ngono kuwi dep-dep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. karo fakir miskol. Iya. Lalo. Pacane sarwa asri jeroban tenaku tansah kewareman wassabayang tanalil Turuk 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 turuk. Nuwun para miyarsa, dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsung saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu dene Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Niki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing bedah Jangan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki suwe-suwe ya koclok cah iki. Ya wis sakarepmu lah paten atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya negarane bedah. Terus kowe Ora. nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ku ya miyayeni Oh, bakah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono. Nggih.
Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Beladal. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Hah? Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Ayo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Napa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Endi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Risa ya, Mbak Risa. Ah, Mbak Risa. Mbak Risa ya, Iya. Mbak. Mesakne lek ngano. Ayo, kok cape si sapa jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Ayo. Iya. Ayo. Yo. Mbak ewang ngono aku. baleni ya, meneh Mbak, wae iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki Nah. lho Bandung. Bandung. Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno. Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, ya wis. Ndor ayu kula mboten Wes putus. ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, ki Ya apik yo, iki, ya. kena dinggo Yo. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no Mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten, Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Ewangan aku ya, Ban ya. Ewangan aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, Ya, nggih Ndara putri. Nyo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek kok ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara putri pripun Ndara? Aku ora tresno karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresno. Kudu tresno. Pripun?
Ora iso, Ben. Aku emak, aku ora tresna karo Bandung, Ben. Ya, Bandung untuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresna karo aku? Sedap Ndara Putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Hai. Kowe iki minggi wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten nanti Sumingkir. Sumingkir. Ben, aku kok mbok tinggal ki piye to, Ben? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten medeni. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jogran. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong nang negara? Nah, Kowe tresna temenan karo aku. Iya. Tresno temenanan. Ndara. Yen meng Ndara. apa, Ben? Lae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Ben. Heeh. Ben supaya Bandung emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben boten ben ora sida ngono ya, Ben. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Ben. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku. Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ben. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Lah apa? Candi. Oh, candi. Iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso mung nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ben? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Aku njaluk bebono, Ben. Njaluk. Bandung mboten saged nglaksanani. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Ben? Ben, selak esuk iki kok, kok Ben. kene gek digugah wae Ndara. Ah, piye iki, Ben? Ben, piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ben? Kajenge Bandung mboten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ben. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo. Ayo nanti ki pitik. Kejak mesem Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene aku candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah 1000 wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya ngitung lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Coba dihitung meneh. Pisan meneh. Ceng.
Jeng jeng Hitung jeng meneh, jeng Dara. jeng jeng. Dihitung meneh. Siji, Ilustrasi, loro, telu, ilustrasi. 100, 200, 300, 700, 400, 500, sangang. Kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing dadi genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh ya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ra macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngeranjuk muni ke. Kosek nganggo remote. Iya, di remote. Tut. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah ayo, lanang kok. patung Jonggrang. Nah. Ora dadi kowe nembang. Lho, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah Wis tuwa-tuwa, kasine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang aja wis tuwa banget. Walah, mila ta Om. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Ayo, Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya, iya. Ayo nyuwun karo Mas-mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Muka aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu dalam perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja gunalungko. Iki kanggo kudurung rampung. Bila mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wasirna labuhing wana Atuh kowe wanita kemaran. Ora ngerti yen Bandung ana ing jagat. Putra Ratu Prabu Panggindam Marmoyo. Duwe aji sekti Bandung Bondowoso. Roro
iya jonggrang panyuwun ora jonggrang kowe pancen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kala perang kowe dadi wanita yogan Saka bedhong kowe aja kumangkon kanggo durung rampung bela pati kang Mas Prabu kepala kang waseta labuh ing mata seta Putra Ratu Prabu Pangginggan Marmoyo duwe aji